Alhamdulillah. Assalamualaikum Mas Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu Mas Kluduk. Dalu Mas. Nggih. Mas Klidik sehat nggih? Pangestu panjenengan lumeber sedaya pandongaipun sedaya warga masyarakat, sedaya pinanggih bagas kewarasan Mas Cahya Kuntadi. Mboten lusak-lusuk to sowan wonten dalemipun Bapak Ali Mas Mudi niki wau. Mboten, alhamdulillah desa niki desa sing kondang. Nggih. Desa sing gelem sedekah, desa sing gelem ewang-ewang. Tegese Mula piye kuwi? iso diarani desa tulung. Maknane? Langke desa sing gelem ewang-ewang, desa sing gelem sedekah. Mula iso dijenengke desa tulung. Enten desa sing ora tau lara teng mriki. Apa kuwi? Sugih waras. Enten. Enten desa teng mriki sing ora tau salah nggih enten. Apa kuwi? Desa bener. Oh iya. Wis ora tau salah. Desa sing dislimur. Apa? Nggih to? Ning panggah rame. Apa kuwi? Sambirejo. Oh iya. Kuwi dislimur rame terus niku. Iya. Mula ngriki kula apal banget wong riyen kula nderek ketoprake Mbah Samin ku suwi ya. Ngriki. Nggih ta? Nggih. Mbah Samin ketoprak mriki. Nggih ning Lah Kyai. jenengan dangu teng mriki. Wah suwe Mas. Mula niki dalu dipun kanthi kalian beliau ingkang kinurmatan Bapak Ali Mas Sarimbit, Ibu Wiwi menika namung kapundhut wonten ing dalu menika saged nglipur piyai wonten ing Ngamplok Tulung Mas Cahya. Ngamplok piye? Jere kene wilayahmu gaplok. Lah nggih, suwi leh teng mriki akhire ngamplok ngoten lho. Piye iki adikmu piye iki duk ngene iki? Gaplok Tulung ngoten lho. Gaplok Tulung Dusune Saradan. Gaplok, desane Tulung. Leres, Kecamatan Nggih. Saradan. Saradan. Mula Nggih. alhamdulillah grapyak semanak masyarakatipun Mas Cahya. Leres. Saya dipun berkahi piyai-piyai ingkang hebat, piyai-piyai ingkang berkualitas, piyai-piyai ingkang selalu menanamkan andapasor, selalu mendekat kepada masyarakat. Nggih. Mula ini yang menjadi satu catatan penting, catatan yang unggul untuk kota Madiun dan Kabupaten Madiun Nggih. yang selalu mengangkat harkat martabat masyarakat Madiun dan sekitarnya. Nggih, Tepuk tangan untuk amin. pejabat-pejabat ingkang rawuh, Mas. Nggih. Terus nggih saka pintere pepunden Nggih. kula Bapak Ali Mas Ngudi Serawung Siap, ngrangkani siap. piyai kathah Nggih. unduh-unduhanipun sak sampunipun kagungan kersa kaya dalu Nggih. menika Leres. ingkang kepareng rawuh kathah sanget tumplek-blek mangestoni dumateng Bapak Ali Mas Ngudi. Saestu Mas, Nggih. duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Mula alhamdulillah yang dadi pejabat senengi ngeten iki yen selalu mendekat dengan masyarakat, Mas. Nggih. Nggih to, Mas. Leres. Panjenengan dados pejabat pantes. Kok iso? Nggih, secara menapa nggih, ilmu dan intelektualitasnya itu bisa memposisioniskan diri di dalam masyarakat yang saat ini lagi booming-boomingipun seneng wonten kabudayan. Oh ngaten nggih. Nggih. Mula dadi pejabat iki seneng. Sampeyan seneng ora dadi pejabat? Gak. Loh, kok ora iki kepiye to? Sepenak dadi dagelan. Dadi pejabat dikasih tempat yang istimewa. Ya, toh, Mas? Dihormati karo warga Nah, masyarakat. Kemana-kemana selalu dikawal. Nggih mboten. Sepenak dadi dagelan. Loh, kok penak dadi dagelan pripun? Metu iringane perahu layar aja dipleroki. Kowe tau tumon. Warung pojok. Warung pojok. Nggih. Jajal kowe dadi wali kota mudhun ke mobil. Terus langsung diiringi warung pojok jejeg cengalmu karo pengawale kowe. Ayo beda tempatnya Lah kalau iya. itu ngono Yes. lho. Jatahe dhewe-dhewe. Lah nggih, ning paling tidak Pak Ali ini nuwun sewu lho Mas. Nggih. Mengkolaborasikan dengan budaya tradisi dengan milenial Mas. Nah, Nggih. Nggih. Mula tradisinipun teng panjenengan Nggih. milenialnya di kalangan kula kalian Mas Jok Lutuk saya kasengkuyung para pesinden panjenengan. Nggih. Ingkang sepuh mapan panggenanipun nggih wonten kasepuhan. Nggih. Ingkang nem dipun lenggaken wonten ing tembang-tembang lari nem sak menika. Leres komplit anggenipun atur panglipur. Wingi dalu menika mriki nggih campur sari Mayangkara. Berbagai pintu budaya dipun gelar nggih, Mas. Nggih dipun gelar, dipun rangkul, dipun tresnani kalih Pak Ali. Pak Ali nu piyayine pancen picaksana, Pak. Wicaksana. Wicaksana saestu. Kula nembe ndugi mon nggih langsung dipun papaken no, Pak. Bapakne pripun? Wah iya pelate. papakne apa ngadi ning ngisor wit pelem mburi ngono ta.
Sampeyan ki mbok yo paling tidak ki ngunggulke beliaunya itu bagaimana? Lah piye arep liwat kene ya bek wong dadi mau ganggu Loh, kula ting wingking mburi. Iki sing diarani wong ora duweni jiwa idealis, Mas. Nggih. Gitu, Mas. Nggih. Yen wong medhit lumrahe, duit ku rasa diengge ura-ura. Leres. Dilumpukke dhewe wae seneng karo keluargane wis cukup Ditabung, gitu. Tapi karena beliau Bapak Ali yang selalu memprioritaskan kebahagiaan untuk orang lain Nggih. dan mempunyai prinsip untuk berbagi kebahagiaan kepada orang lain, Nggih. mula seneng ora diengge dhewe. Iki nek diitung wis pirang puluh yuta, atusan Atusan yuta. Mas. bahkan. Nggih. Jajal. Ha iki nek cara kowe ndelik kowe. Ini lak Pak Ali tatak to, entek atusan yuta los. Somongane wong ditangkap wis mek ngono kuwi kowe iki. Iki wong sak grup lho kok Bukti ora. nyatane ya kaya ngono Iki kuwi. to, ya. Mas. Piyayi iki menawi peparing utawa Nah. sedekah Terus. kanthi ikhlas lahir batin ora lokak parandene malah saya kebak ngono Mas Kluthuk. Ora wutah saya utuh. Utuh. Ora roboh sansaya bakoh. Ki lho. Ki lho. Wong polah mesti entuk opah. Opah. Gremat-gremet mesti iso ngliwet. Sing ngomong sapa? Tanggoku iki polahe kakan malah gendeng lek kenane. Lah iki ya salah paham neh to, Ah, iya. Bos. Nggih. Ngono lho. Nggih. Iki Pak Ali iki ngentekke Ya raga. ya to. Roro aku. Golek Awake dhewe iki nikmat. satu kebanggaan pada malam hari ini lho. Nggih. Suatu kebanggaan Mas Ayo. Kebanggaan pripun? Sing biasanya iki kita itu menghadap Bapak Wali angel, Nggih. menghadap Bapak Wakil DPR itu juga sulit. Bapak Ketua DPRD. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Bapak Wali Kota dan juga Bapak Wakil Wali Kota ini ya menghadap ke kita. Ini satu kebanggaan bagi saya bahwasanya ini Omongane kok kan dhuwuren ki kepiye to? Bapak itu karena beliaunya itu ya dinas. Nek arepe nemoni angel ya tetep manut prosedurnya. Manut Ayo. protokol. Manut protokolnya. lah iya. Omongane sampean pripun? Lah iya biasanya kan ada kan ngadep Pak Wali kan angel. Sulit Pak Maidi sulit. Tapi alhamdulillah pada malam hari ini Pak Maidi ini yang menghadap ke kita. Loh. Iki rong tau mangan botok peluru apa jan? Lah iya. Lah lek dindinggon ki bapak ki ya mirsani ke sini. Lah iya tapi kan saya berbicara realita toh gitu. Nggih. Iya ora? Iya. Menghadap ke kita ora? Ya menghadap ke Lah kita. iya, kok ngengkel kowe? Lho, neng dingko sik tak bilani klitik. Nggih, Neng nggih. dinggo neng ndi papan, piyayi iki mirsani wayang mesti madepe ya rene, Sing siapapun ngomong- itu. Sing ngomong sinten? Aku. Lah iki, ini justru malah menjadi referensi jenengan sebagai seniman. Kok iso? Kabeh menghadap ke sini. Ini yang bisa dinamakan jenengan itu kategori seniman sing sombong. Loh, kok iso sombong? Sing kono wae menghormati. Sing kono wae sing delok madhep rene. Nyapa sampean kok madhep debok ra gelem madhep rono? Loh, dalange neng ngendi-ngendi wis dadi pakem, wis dadi aturan, wis dadi peranatan dan warga masyarakat sudah memahami mesti ngedep neng debok, ngedep neng kelir. Lah ngadep rono kesuwen engko bedane apa karo dagelan? Lho ngono kuwi. Turne sampean ki kok maido madhep debok. Nyuwun pangapunten, Gus. Napa? Uripmu karo debok kuwi sik aji debok lho. Lah kok iso? Debok kuwi saka godhonge ya guna. Betul. Saka wohe ya guna. Mm-mm. Saka wite ya sik guna. Mm. Wiwit saka dhuwur lan ngesor kuwi migunani. Bener. Ayo. Hidup itu harus bisa seperti falsafahnya debok utawa wit gedang. Nggih. Semuanya ada maknanya dan ada gunanya. Ngono lho. Tapi nduk mbok delok iki filsafate elek lho. Nyapa? Debok sadurunge mati, ke tukul tunase. Nggih. Mosok kowe arep nyuntuk debok, sadurunge mati kowe anakmu ting ndi-ndi enek kowe. Loh. Ki cangkeme kok kono ki ngapa ta? Loh, iki filsafat lho. Ya filsafat iki nek diketok sik lak ya mati Tapi kok. lek kowe ngomong api-apian nang sewu lho, Jan. Piye? Kowe bandingne aku karo apa? Ha karo wit gedang no. Loh, kowe lek ngaruh walet saji walet, Mas. Kok saged? Walet ke nun sewu ilere lho. Ke larang regane ke. Saon ke jutaan. Ayo, ilmu klumpukno. Sapa sing arepe nuku ilmu? Iki sampean ki tak aku dulur nih dulur Loh, tua. tapi kita ada argumen lho iki. Ya ora masalah. Lah yo, Ane nek perkara uripmu. Uripmu lho ya. napa? Karo tamu bengi ki sik aji tamu ibarat tamu ki tak ibaratke tawon. Iya. Kok iso? Oh iya no. Kok iso? Loh. Tawon ke nun sewu, tekane nggawa rejeki, lungane ninggal rejeki. Contone. Lho nggih no. Tekane deloken mesti ora diusir mergo ninggal rejeki, madu. Mula kowe karo tawon kalah. Kowe bening apa? Tawon Kowe karo macan saji macan. kok saged. Reyok lho, kulite larang. Hmm. Ndase kae. Nggih. Dajal ndasmu jeboten. Sapa? Sing arepe nuku ndas. Soswi kok omonganane megelke to, Mas. Ha nek uripmu ya kalah kendel to, Mas. Kalau apa? Ha nek trimo Mas Cahyo sampeane kalah kendel karo jaran. Lah nyapa?
Jaran ki leh kendel lho. Kok iso? Delok ning alun-alun Madiun. Nyapa? To alun-alun Caruban kuwi. Piye? Jaran kuwi nggeret dokar, cikar mburine kae. Kuwi mripate ditutupi ora gawe kathok we roh dalan lho. Jajal kowe matamu tak tutupi ra kathokan ngerti kowe. Loh, kok aja kakek nenek suruh pok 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 pok. Apa kuwi? Lah, kuwi jarane jigar. Bangsane. Oh, iya, Bang. Ngono kuwi kok. Nggih. Tau, Pak. Kula patut minangka tepa tuladha kaya Bapak Ali Mas Ngudi Mas, kuwi ini lho. Pak. Sampeyan kaya ngapa lan kepiye awake dhewe selaku seniman Oh. tanpa ada pengayoman saka piyayi-piyayi kaya Pak Ali Mas Ora. Ngudi mokal awake dhewe iso tampil. Mula Kula- ya bener Mas Kritik wau. Nggih. Ya kudu memberi apa kuwi semacam doa yang terbaik untuk Bapak Ali lan uga untuk temanten kekalih. Pak Edukasi Ali- itu kan penting. Pak Ali ini pejabat yang bermasyarakat. Apalagi mantunya itu berangkat Nyatane dari Polri. bangun omah ke ora megah ra, Pak. Iya iya iya. Biasanya pejabat ki bangun omah kan megah. Iya. Nyatane Pak Ali ki bangun omah ya sederhana. Sederhana iso? ya. Paralone kayak njobong niki lah Pak Ali ki lah ki nun sewu. Ini menunjukkan bahwasanya daleme Pak Ali menika Endi to? iki. Lha iki omahe sapa iki lho? Pak Ali. Pak Ali ki daleme ngarep kuwi lho. Terus iki lho. Lah nyapa kok paralon kayak njaba ki? Biyen ki ning kene rakasan wis pindah rono. Iki yo mleset lagi. Kowe Ngono lho tandha-tandane seniman ki nun sewu yen Nggih. kurang beretika atau kebak tata krama ngono Lha, kuwi. Pak. Wong Niki, genah awake dhewe sowan ning daleme Pak Ali to. Iki nek bocah iki dituntut secara undang-undang. Iso. lho. Kamangka mantune Pak Ali ki Polri. Nggih. Keluarga besar dari Polri. Pangate Bripto. apa? Loh, Briptu. Briptu. Lah, lha sik kalah karo umur tuaku lho. Piye kuwi? AKBP bos. AKBP. Anggota Ketoprak Budi Pertiwi. Iki yo anu kok omonganmu ki ora ngepenake ngono lho. Iki nek nganti rumus undang-undang, Mas. Kowe nganti dilaporke tindakan yang tidak menyenangkan. Kowe kena pasal 310 lho kowe. Oh, ngono ya. Loh, lah kepiye to kowe iki? Nggih. Lah nek nganti kowe ngene iki padha karo pelecehan, kena pasal meneh kowe. Piro? Apa kuwi? Loh, nggih Mas. Iso kena pasal 281 kowe. Eling ya. Loh, lah aku ki nek perkara pasal tak sinaoni to, Bos. Mangsamu. Lho kowe lek entek menteleng karo aku niki ya, kowe kena pasal kowe. Pasal 521 kowe. pasal Apa apa? Pakan pitik. Sekolahe ning ndi ta ki jane iki? Taruh mek. Ora pas belas. Pangapunten Gus. Inggih. Menika lah momentum yang sangat membahagiakan. Nggih, Pak. Leres. Dari kalangan budayawan, dari kalangan para piyai ulama sedayanipun lak lenggah. Bagaimana kita bisa menyampaikan secara edukasi kepada masyarakat ini tontonan yang Nggih positif. ngoten lho, Pak. Leres. Iki lho. Ngoten. Dadi ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat selamat donya akhirat ki Amin. kepiye? Ya sapa lah pokoke penting. Bapak Ali itu bagaimana sedekahnya? Ya jos lah, jos. Jos piye? Tapi Apik piye lambemu ora cengengesan. ora lho iki. Iki ditanggap ora cengengesan. Awake dhewe iki nyambut gawe. Sing aran idolan sapa ya? Mas Cahyo ki wis memperjuangkan sampeyan. Oh, sapa to Mas sing ngancani penjenengan Mas Klidi Kluthuk mawon? Loh, ini karena pembelaan beliau itu pengen ben Mula iso- saiso-iso kudune menjaga nama baik. Wis diperjuangke sowan mrene ngono lho. Asine ora merjuangke. Pripun? Mergo sing prai dino iki mek kowe karo aku tok. Ning dinding nggon kuwi ya kabeh kuwi ana aktivitase ngono lho. Manten mon nun sewu. Maten, Pak. Iki nyapa kok sebabe diwenehi swasana sing katon peteng. Peteng. Lah Ayo. iki kudu digoleki. Ayo apa? Lho, sampeyan kuwi lho. Lah ya aku. Lah iya. Omong sing tuwek sampeyan kok iso. Omong apa? Lho, Tutur. nyapa kok sebabe iki dias sing suasanane kaya ngangge ireng-ireng ngene iki. Ireng ki insyaallah temanten kekarone insyaallah bakal langgeng dadi temanten kekarone urip dadi temanten sing sakinah mawaddah warahmah dan ngantek kaken-kaken lan ninen-ninen. Masya Allah, Pinter. ya ampun rupane kaya kapsul kok iso kaya ngene nek omong. Ya ampun, ya Aku ampun. lek untuk pinterku iso aku. Ya ya coba. Oke nek ngene aja pindah. Oke. Mergo aku ora pati roh iki. Nggih, nggih. Nah, manten nuwun pangapunten. Sak sampunipun dipun panggihaken lak ngajeng kapapak wontenipun janur to, Mas. Nggih. Akeh ana sasmitane utawa ana artine apa ya? Janur ki saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Weluh. Jaan ki pelaku nur ki cahya ki pepadang. Dadi temanten kekarone iki leh pepadanging jagat insyaallah apa sing dijakah dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masa niki lho Mas, jenengane pripun? Niki nek kadung pinter. Niki Oh, secara encer, Pak. Saking encere ndletek kok kuping lho iki.
Ah kuwi kenceren, Bos. Kuwi mau janur. Nggih, nggih, nggih. Terus? Lah januripun lak mesti kaapit kalian Manggala Yuda, kalian Domas. Leres. Ah Mindha Ratu Swengi Raja Sedina. Iya. Lah kuwi pampriya apa kok manten mesti ditemokke? Ah, ya. Njur mesti balang-balangan suruh. Mergo lek balang-balang bataku merepul mungkin. Suruh kuwi. Manane suruh ki lho. Suruh. Ayo, apa kuwi? Gak aku panjenengan medal mawon, Gus. Nggih. Ayo. Suruh ki. Ayo. Kesusu sak kepengin weruh. Nah, kuwi lho. Temanten lanang pengen weruh temanten putri, semono uga temanten putri selak kepengin weruh temanten kakung. Tegese biasanya ketemu dalam keadaan normal, dalam keadaan ora dandan, ning kaget piye to temanten wedok ki yen dandan utawa rias ayune kaya ngopo. Lho, widodari kaya tumurun saka ing Ngijawantah. Iki to, Pak. Kleru sing bener widodari mudhun saka kahyangan Nah, Jawantah. Ojo Wantah iki Ayo. kepiye? Pokoke kono lah pokoke. Nah, panggihipun temanten Nggih. ing samangke Lah, lak nyaut to, Jan. balang-balangan suruh. Ayo wis ki lho. Lajeng Ayo. wonten adicara pidakan ndok. Leres. Kowe kudu ngerti apa to sasmitane kok temanten kakung kudu midak ndok. Mergo lek ngidek cengelmu iku mesti tile-tile. Midak ndok iki dimirengke karo Mas Ngidek Manten. ndok menika filosofine pecah. Kudu sampai pecah. Tegese kudu pecah pikirane temanten kakung, lalu uga kudu pecah pemikirannya temanten putri. Wong lanang sebagai presiden rumah tangga harus bertanggung jawab golek pangupaya jiwa tinggo nguripi keluarga. Sing wedok ya kudu pecah pikirannya sebagai ibu rumah tangga mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Ya ampun kaya ngene iki lambe kok iso apik kaya ngene. Omong kok iso cepet cak-cek iki jane pangananmu apa? Kok iso apik kaya ngene. Tanganmu pusing. Ayo ning mburi truk ya bareng kok iso. Wontenipun pidakan ndok. Nggih. Lajeng kasambung wonten ing adicara wijikan tirta wening. Nah, Ngopo manten kok putri diwijiki mijiki. Banyu suci iki ngopo? Mergo lek diisi banyu aki sikile glodok iki. Weh iki sing apik no lho ular-ular. Suci. Suci. Kaya mumut lho aku. Kudu cak-cak. Kese suci kesucian, Pak. Nah. Kesucian ki paribasane rupane putih sebagai temanten berdua itu tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Weh. Kalau kita sudah hidup berumah tangga, kita harus menutup lembaran yang lama dan membuka lembaran yang baru. Yang dahulu adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Masya Luar Allah, biasa. kaya Tepuk tangan ngene untuk iki Mas lho, Klot ya ampun. elok. Lagi ketok, lagi metu hebate iki. Ing samangke panggihipun temanten wonten ing adicara wijik tirta wening lajeng kadheraken lenggah wonten ing damparing keprabon ingkang saged kasebat nggih menika Kuwade. Kuwade menika saka tembung kuwato nyogo barang sing gedhe. Yen temanten kekarone sudah hidup berumah tangga, yen nenek perkara wae, dinamika kehidupan kudu perkara gedhe wae. Perkara gedhe ayo dicilikke, perkara cilik ayo diilangi. Kita harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Loh. Lenggahipun wonten kuwade dipun apit kalian kembar mayang. Kembar mayang kalau kita sudah hidup berumah tangga kebahagiaan sudah ketemu. Kembar mayang ojo lali madhep manembah nindake sembayang manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Subhanahu wa taala. Astagfirullah ya Allah. Ngawur kene iki tuwek. Biyen mondokmu ning ndi to, Mas? Loh. Ora Ning mau ning ndi mondokmu? ora mondok. Mbok mondok ngono nyapa Kau to? dia aku banyalan ngono kuwi. Kembar mayangipun lak wonten janur. Nggih. Janur kabentuk wontenipun kupat. Kupat ki ngaku lepat. Wong lanang ya kudu ngaku lepat, wong wedok ya kudu ngaku lepat. Sebagai manusia hidup di dunia itu lebih baik meminta maaf daripada memaafkan. Loh. Sak wontenipun kupat lajeng kasusul kawontenipun awujud nggih menika keris. Keris ki bentuke menggak-menggok teman kekarone kalau hidup berumah tangga aja sampai kaget karo lika-liku kehidupan rumah tangga. Loh. Nggih. Wontenipun keris kupat lajeng kasusul wontenipun lepet. Lepet ki disilep kanthi rapet. Ada aib, ada rahasia rumah tangga. Ojo dibuka kanthi biar-biaran. Biasane lek perkara wae iku dadi status WA. Yen iso dadi rumah tangga, yen iso perkara wae kudu duduk berduaan, harus kita berembuk bersamaan Musyawarah. mencapai mufakat. Loh. Wah. Wontenipun kupat lepet lan keris, Nggih. januripun dipun bentuk kadya manuk. Kuwi dudune yen temanten lanang duwe manuk. Weh, Iki omonganmu sing keri iki lho aku sing ra setuju iki. Nek ndi-ndi kon ki nek Ngarep mau sampe. Lah iya to. Nggih. Ngono lho. Tegese manuk ki filosofi, Pak. Oh, ngono. Manuke sadurunge ngendhok kuwi Nggih. mesti golek susuh. Dadi insyaallah beliau temanten kakung kuwi akan bertanggung jawab sebagai presiden rumah tangga, akan memuliakan dan akan membahagiakan temanten putri untuk kedepannya. Masya Allah. Berarti ya. Loh iya lho. Oh ngono ya. Golek pangupaya jiwa, temanten lanang tanggung jawab.
berarti harus saling Lah komunikasi. iya lho. Nggih. Anak kula, Pak. Piye? Bribtu kan, Pak Sinta. Nggih, Nggih, Bribtu. menika Mas mantan Mas Bribtu kakung. Thomas. Mas Thomas. Thomas. Nggih. Iki ora ados saka dinese mung ini. Diresnya di Madiun Kota Polres. Sami, Pak. Hmm. Anak kula niku teng Polsek Saradan. Elok, puteran jenengan nggih polisi. Nyopet kecekel dek wingi, nyopet kecekel. Kuwi jenenge nek nyopet ki paling tidak kan ya pencurian. Kuwi Lah, iya. 363 atau 362. Lah, iya, lah, iya. Ngono lho. Paling tidak ki ya duwe pangkat, ngono. Ya let call. Letnan Kolonel. Kelet neng call kernet. Aku ki kok gumun to, Mas. Piye? Ngomong kali panjenengan ki sekeca lho. Terus ya nyambung. Lah, iya. Nyambung Nek ngomong kepenak. karo sampean ki kok wah. Lah, kula tak nuturi iki, Mas nggih. Nggih. Mas saya nggih. Nggih, nuturi sinten? Manten lho. Mbah. Nata awakmu dhewe angel nuturi Loh. manten. Nyapa to sampean ya? Ora kuwi takon. Tekon iki sangel pisan, mani-man lek mikir. Wah, iki kemplelet. Rupamu ya super tetra no kok iso. Ah, Mas Cahyo itu secara listening skill dalam pemikirannya itu hebat loh. Ini paling tidak sarjana S pinten, Mas? S buah. S2 loh. Nggih. Hebat tuh bidangnya apa? Kalau kita itu bertempat utawa dalam rangka pernikahan, ya kita harus menguasai utawa berpengalaman dalam hidup rumah tangga. Nggih. Ngono lho, Bos. Iki perkara iki rumah tangga lho. Manten iki kudu bisa nuturi temanten dan sesuai dengan apa yang kita lakukan, pengalaman dhewe. Jarkoni loh. Iya lho, Ngajari ya kudu iso tak nglakoni. lakoni. Yo, Kenyeh. iki galah, Mas. Aku gumun kok. Pangkat oleh dhuwur, Terus tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki nun sewu. Nggih, nggih. Aku ki rabi karo bojoku ki 14 tahun. Masya Allah. Dan tidak pernah ada apa jenenge iki? Gejolak rumah tangga ndak Konflik nggak pernah? Nggak pernah. Weh, berarti ayam tentrem ya? Ora. Lah, kenapa? Lah aku dian bojoku kok. Berarti apa? Tak kira ki nek ayam ngono. Kowe dirungokne tenanan. Piye le nuturi temanten? Ayo. Etel, Pak. Iki rungokno iki. Nggih, nggih. Rungokno. Nggih. Kanggo kabeh iki. Ya ning nyawangi ning aku ora nemen. Sebetulnya rumah tangga itu biasanya, Pak, Iya, itu iya. 1 tahun, 2 tahun, Terus? itu biasanya konflik rumah tangga itu pasti akan terjadi. Betul. Karena apa? Kita baru-baru menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Bener. Sing biasanya bujang, sing biasanya perawan dolan ning dindingkon dhewe, sing lanang dolan ning dhewe. Tapi lek hidup rumah tangga kudu wong loro. Sing biasanya duit dienggo jajan dhewe, lek hidup rumah tangga urip dienggo wong loro. Kuwi iso diarani cara pepatah mengatakan di mana apa kayak bumi Bumi dipijak, dipijak, di situ langit kita junjung. Apa kuat kowe? Loh. Piye to ki? Peribahasa, Masih peribahasa. ning dinding panggon ki adikku bisa bermasyarakat. Nah, ngono ngene lho. ku. Kuncine sitok, Pak. Pripun? Yen pengen urip keluarga itu harmonis, kula mbiyen setahun niku geger lamun. Weh. Setahun setengah geger, tapi kula geger kula tidak secara fisik. Terus? Kula wis geger ngoten nggih, ketoke ndak cocok kula minggat. Loh. Malah mbok tinggal Tak lunga tinggal lunga. untuk merefresh suasana. Menetralkan suasana. Oh, oh. Meredam. Meredam. Bener bener bener. Ternyata kula golek iki apa to? Kuncine geger ki apa to? Oh. Karena wong lanang ki nun sewu. Wong lanang ki ora iso ngempet yen lagi seneng-senenge karo wong wedok. Oh, dadi geger ki nggo kunci ya? Iya. Kunci te nggo nyolong motormu kuwi. Piye to lah sampean ngangon? Tegese ki rumus. Rumus. Oh, Wong lanang kuwi lek tresno karo wong wedok ki Nggih, biasanya selalu diungkapkan. Ya. Ning lek wong wedok ki lek tresno karo wong lanang itu tidak diungkapkan. Masya Allah. Ki terus terang. Lah, wong lanang ki biasanya sering seneng ngomong, Pak. Hmm. Aku kangen karo kowe, Nduk. Nggih, nggih. Kowe neng ndi? Iya, ngerayu. Biasanya ngerayu. Biasanya justru malah komunikasi itu yang menjadi awal mula menimbulkan permasalahan. Kesalah- Percekcokan, Kesalahpahaman. kesalahpahaman. Ini kunci, Pak. Jadi kula meling karo teman kekarun iki. Oleh mantenan, yen sampean pengen rukun, iki yen iso, jangan sampai berkomunikasi. Kowe iso dibedil cengelmu lho kowe. Lah wong Pak Ali ki mantu ki pamre ben putrane ana kancane kok. Wis to, wing golek kakean omong-omongan, wong wedok ki sok kala omongane luwih akeh saka wong lanang. Wis sok kala ngeling-eling ngudal-ngudal perkara mbiyen, akhire ora omong-omongan, akhire omongan saya akeh, akhire permasalahan itu timbul. Berarti sampean karo bojone ya ora mau Kula omongan. ora omongan, Pak. Akhirnya tentrem. Tentrem Kok iso ora mau omongan? dengan bahasa isyarat, dengan bahasa tubuh. Oh, nggih. Mergo sosok ana kae to peribahasa, mulutmu adalah harimaumu. Nah, kayak niku Oh, sing iya. kula maksud, Pak. Ngoten lho. Bahasa tubuh piye upamane? Pemain apa? Mangan, njaluk mangan. Mangan piye? kula langsung nyeluk bojo kula, Pak. Hmm. Ngantek sakniki nih. Heeh. Ngomong kowe bojoku. Moh gila aku.
Upama dik Oh, upama. to. Ayo. Tak kira nek aku bojomu ta gila. Lah bojoku itu apa ya kolu bojoku ya. Bojoku. Nggih. Aku mek nyeluk mek. Weh, mosok gak pakai nama. Wis gak nyeluk aku mek. Weh, bojomu ya krungu ta? Krungu. Loh, kupinge wis enek? Telu sik meneng kene sitok ya. Telu. Kayak pite. Ya. Nyeluk kula nggih ngoten Mas saya. Nggih. Terus iya, ngene. Ya. Satu, terus. Aku langsung Apa itu? mangan. Oh, sudah paham. Bojoku langsung semritil ning pawon, njukuk sego, njukuk jangan, njukuk lawuh, cepat ning meja, Pak. Semritil mlaku. Ngesot. Ketok Mas iki. kamu bojoke budeng kuwi. Lah iya semritil. Ya mlaku lho, kodok. Oh, ayo nesunan ki ngopo to kok iso? Lah lo ngombe pamane. Ngombe iki kula nyeluk biasa Mas Cahyo. Iya. Ya mek. Weh, moro meneh. Wis langsung Ini sudah tahu tahu bahwa ini menunjukkan apa? minum. Oh, ini loh, Mas. Elah, Bahasa elah, isyarat elah. aja paham. Penting, Pak niku. Mula ora tau geger. Ora tau Tentrem, geger sampai saat ini. tentrem nggih. nggih. Adus. Atus ya mek. Aku mek ngene tok. Loh, Bojoku langsung semritil gondok banyu. terus banyune umup, Langsung sokne aku. Pas apa aku pitik. banyune umup dicampur. Gendeng jedhe. Iya. Gendeng aja lho iki. Nggih. Gendeng. Mandi ngene ya. Iya ngene iki Adun. Dadi kula ngoten niku Mas Cahyo. Nggih. Sik saiki aku takon neh Nggih. singkas ya. Napa? Wong omah-omah kan supaya harmonis dan bisa menurunkan anak, Nggih. pasti kan berhubungan badan. Nun Betul. sewu. Nggih. Isarate berhubungan badan iki piye? Lek mangan. Ngoten. Lek mangan kula mek ngeten. Ha. Ngoten. Ha. Nggih to? Lek ngombe? Ngeten ngombe. Heeh. Nek nyepake baju seragam. Baju aku mek ngene tok. Oh, paham kalau ini Paham. seragam. Iya. Langsung semrintil. Secara biologis. Loh, Secara biologis. Apa ki? Ki nek umpama malam Jumat kae lak mesti mateni Ya, kaya setan bengi iki sewu. ngene iki, ya. Nah, ki kepiye lehmu sasmitamu syaratmu karo bojo? Lek jongkasan aku ngene. Oh iya. Ya jungkasan Ya, ini. ngene. Nek kepengin kumpul karo bojo ki lho. Lek mangan ngene aku ngene. Kok mulek wae to ki? Lek berhubungan badan ngono lho Mas Kluduk. Apa kuwi? Sasmitane piye? Isarate piye? Oh iya. Nyapa dadak mbok jelaske iki lho kok Ya iso. nyeluk bojoku lho. Yo ana syarat. Ya, enek. Syaratnya ana ya? Enek, no. Piye? Terus Set langsung kowe moro to. Sing Mara. rada rene to, rada Ngene rene. to. Nggih, Mas. Terus Ngene ta. Karo guyang gusik. iya. Nah, nek mangan lak ngene. Ya, ngene. Nek ngombe lak ngene. Lah saiki nek Ayo, kepengin Ya kepiye? nyeluk ngene to. Pertama ngene. Nggih. Ngene sik. Anu, apa ki jenenge dari awal dulu ya? Ya Iya. utama ngene iki. Bojomu ya nyaut. Nyaut ngene. Ngene ya. Oh, iya. Iki kodene lho. Kodene ngene. Kedep mata. Ya ngene iki nyapa lho. Ngene iki nyapa? Aku nyun cipokan ngene. Main mata. Iya iya, pirang jam? Ya petang jam lah. Terus yang terakhir langsung. Terus nduh. Apa kuwi? Lah kok ngene iki ngopo ki? Maksudnya iki anake wae ganti pampers. Bleset kok iso. Tak golekne kanca Mas Siap, Kritik. siap, siap. Coba kaya apa Mbak Birgita ayo men jumeneng ya. Gini. Cublak suweng yo berpacu dalam melodi. Ya yuk. Pak Hut. Delong, ayo Mas Nopal. Oh, lah iki ketoke Sapa dhewe, Pak? Ayo, bocah iki ketoke ciri khas. meneng ya ngosek to. Weh, Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil ku kira pentil, nggak taunya pensil. Waktuku tolol aku nggak tahu yang nongol. Ku senggol ku kira botol, nggak taunya pistol. matur nuwun. Seenak-enak. Tumak piye jajal terus lho. Waktuku gabut aku nggak tahu yang imut-imut. Terus Ku cabut ku kira rambut, nggak taunya Marmut. janggut. Oh, tak kira marmut. Wes entek, Pak. wis entek. Entek. Jajal terusno. Bisa apa ora? Kak, Loh, terusno. terus ini piye? Atiku seneng bengi iki ditimbali Pak Ali. Ayo. Terus iki lho, Duk. Terus Wis diomah-omahi karo adimu barang kok. Ayo. Atiku seneng
Dumateng bengi iki timbali Pak Ali. Insya Allah bisa ngangkat ekonomi. Nadamu ora pas iki piye to? Ayo dipaske larasin. Pas gimana? Nah, yo. Saged kula maling dumateng temanten anyar. Yo. Tak dongane ngantek besok ora bakal bubar. Yen wis wong loro atine kudu kuat lan sabar. Ya. Ayo. Loh. Arki yo ar ngono, ayo. Manten loro kudu saban bengi sregep ikhtiar. Wah iya. Ora lali nyeneng waregane nanggap wayang. Ya. Ayo. Ang, yo. Ang. Nini nunane. Ninunano. Lulu nono. Tak keprot dirungokne apik-apik kok. Digoleki kaya iki mau lak iso gawe to. Purwakanti Dwilingga Salinukara. Leres. Tak yo ngelu kocok iki. Dagelan ki improvisasi. Ayo. Ayo, kita. Ora lali Nah. Bapak Ali nanggap wayang. Ang. Wayang iki menyenangkan semua orang. Insya Allah rezekine ra arang-arang. Tapi welengku kabeh wae sregep sembahyang. Ana dalang bengi iki kicaya kun tadi. Orangnya ganteng, memang baik sekali. Dan tidak lupa hadirnya Sinden Sukesi. Memang ini Ayo lho. Nah. Mripate iki lho. Pati hujan. Sukesi ku ya mbok duting sing kena stunting. Ae. Dan juga hadir Sindan kita Ibu Sukesi. ini dulu memang sinden dambaan hati. Yen jejer kowe yen ditelok pancen serasi. Ngerti yang ngono aku tahu gandeng ya 5 sasi. Apa kowe rawati yen diseneni cahya kuntati? Akon moro rene cedek rene bakal tak antemi. Yen arep ngantemi apa kowe pancen wani. Ora. Loh, Kowe elek kok. Basa terakhir ora ya ora kepenak. Ora wani ora dijakne. Samu. Ngono, Pak Maidi lenggah. Betul Pak Maidi ya, makasih Pak. Oh, beliaunya lenggah lagi ini alhamdulillah. Pak Wali Kota asmane Bapak Maidi. Alhamdulillah Bapak Maidi memimpin lagi. Lan aja lali cedhek karo warga sakniki. Iki. Ayo. Ayo kae lho bapak lho. Ayo. Ayo piye iki? Rambo. Golek pangan dhewe-dhewe no iki. Golek Kula selamat. tak dongakne Bapak Maidi akeh rezeki. Yen ora kleru beliau nyalenggah dadi wali kota. Tak. Memang wali kota itu memang dambaan warga. Semuanya sini ikut-ikut sama berdoa. Insya Allah kota Madiun bakal sejahtera.
Ya. Sejahtera ke depan bisa terarah. Ayo. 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 Terus iya lho. Apa tuh? Terarah lho, jajal lho. Ayo. Sejak ini insya Allah berkah barokah. Iso lho jajal iso. Ayo nduk terusno. Allahumma sholli wa sallim ala Bareng. Sayyidina wa maulana Muhammad. Satu lagi. Adama biiznillahi sholatan Daimatan bidawamil mulkilahi. Iyalah. apik tenan Ngono berkah. tadi seneng. Tepangaken. Wes. Kowe kok tak terusne ya dawa lho kok iso. Anu nduk, sapa Salam. iki? Bir. Bir kita. Salam. Ini paling tidak komposisi seperti ini ya menyetarakan. Iya. Sampeyan cah nom ya kudu piye lapisan anak muda sekarang ya. Iya, Gen Z sekarang. Genzi. Tembangipun ngagem Bawi. Bawi ya. Oh. Nggih. Bir. Kagem mempelai gandeng suasananipun menika lak pernikahan. Ayo dibawani dandang gula apa-apa ngono Mbak Birgita. Coba nggih. Nggih, nderek dedonga nggih Pak Dalang. Nggih. Aku jane iki ya ndongakne iki ya wedi lho, Pak. Rapi dong. Urung. Aduh. Gak itu. Rapi aja dongakne. Oh, ngono. Iya, enggak boleh. Lah nyapa, Mas? Lho aja. Mergo kan pengalaman tuh penting. Lho, ngono. Aja dongakne. Pengen rapi ya? Dereng. Kowe iki mosok ora iso. Pengen rapi. Pengen. Golek wong lanang sing setia. Heeh, pengen. Golek wong elek. Loh, kok malah wong ya mah aku cantik-cantik kaya ngene karo wong elek. Golek wong ganteng biasanya dilirik tong kanca-kancamu akhirnya bojomu selingkuh. Ngono ya, Mas. Lek wong elek aman kaya aku. Bojoku ya ayu, kula elek. Terus? Dan alhamdulillah setia saya. Awakmu setia. Oh, setia. Setia. Tapi bojoku gak setia. Sampeyan iki kudune ngerti bagaimana untuk melihat karakter seorang wanita. Leres. Saya yen dadi sinden kok dadak mbok tekoki wis duwe bojo. Ketok. Angger kok wedok gelungan gawe cunduk mentul siji ngene iki. Ya. Berarti itu masih masa dalam Pacaran. masa-masa pacaran. Mergo cunduk mentule siji tur nang endi tengen to wi? Nggih. Tak kanan. Nek cunduk mentule niki dua, berarti ini sudah melangkah ke jenjang Pernikahan. pernikahan. Tunangan. Tunangan. Nek cunduk mentule kuwi tiga. Berarti menuju ke jenjang Nah. pernikahan. Nek lek ketemu sinden kene murat marit, kae nek jenduk mentule. Lah apa wi? Sinden bar konangan. Ngono kuwi. Konangannya. Ngene wae Mbak Birgita. Supaya donga ingkang terbaik untuk mempelai berdua ngaturake lelagon yang kekinian lestari. Coba men lestari anggenipun bebrayan temanten kekalih. Aku iki kapok nyanyi lestari, Pak. Tenan. Yo ganti. Lek lestari ndak gelem gantine sumber kencana. Sampeyan Nabrak Ya ngono. lestari. sampeyan ki ndereke Mas Cahyo ki priyayine iki halus. Iya. Mbok prabawanmu ki sing halus ora kaya kernet bis ngono kuwi. Gak iso, Mas. Ayo karakter seorang wanita itu piye ben lembah mana iso halus ngono. Piye carane? Agak lagiane iki kepenak. Nah, Nggih. polahmu malah kaya manol pasar Medion. Ya ngono. Piye to, Mas? Halus. Sungdalu. Nah, Sugeng dalu, Mas. Oh, sugeng dalu, Bapak Ibu, para rawuh. Lho, sikilmu jeber. ora jeber mlakune pekempal kok iso mlayu kok iso. Ora. Monggo dipun Alasan aturaken apa, Gus? nggih. Pelok nggih. Lestari langsung kemawon. Yuk, dados. Mas Cahyo pun tadi. Yap. Berkah barokah untuk Bobo Ali Mas Budi sekeluarga. Yo. Sang Dewi katon lam-lami, ambeber wewangi, semi harum kembange melati. Dasar ulun
kasih, luar biasa. Nggih. Kene iki lho, Jan. Sik ngene Mas Klitik karo Mas Gluduk nggih. Dawuh. Gandeng panjenengan ki asline merangkaknya, babatnya mula bukane lak saka seniman ketoprak. Nggih. Terus jenengan mau nyeritake ngriki enten ketoprak napa? Apa ya kelali kula. Pemimpinnya sinten Pak sinten? Sampeyan nek mboten salah riyen. Nggih to. Oh, Mbah Sarimin. Nah, dasare angger sak panggung kali kula wis suwe ora fragmen ketoprakan. Nggih, nggih. Mula nggih nglipur warga masyarakat ngablok mriki, Nggih. ayo diaturake fragmen ketoprakan. Ayo ngono kuwi. Ambok wong wingi wau dalu campur sari niki wayang. Ambok benjing dalu timbang dibongkar nggih ketoprakan ae. Ora usah iki nggih pancingan sik, Oh, sapa ngerti golek perangsang, tertarik perangsang. bersih desa ning Oh, kene tulung kene terus ketoprakan Siap, ngono siap. ya to. Perangsang to, perangsang. Nggih, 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 nggih. nggih. Siap-siap. Anu mawon nggih. Nek mawi nun sewu. Menawi wonten ing Bojonegoro nak wonten Malawapati. Leres. Angling Darma. Nggih. Lajeng menapa wonten Madiun lak wonten napa menika Retna Dumilah. Nggih. Lajeng wonten Ponorogo lak Suminten Edan. Leres. Terus digolekke saka Pati niku enten Roro Mendut. Dige jukuk laket mawon anu bayi lahir dalam gentong. Ki apa to kok iso? Bayi lahir dalam gentong. Anu wae jika Banyuwangi wae ya, Mas. Oh, Ben minat penak. singgo. Nggih, katresnan. Katresnan, nggih, Katresnan. nggih. Anu Mas Luduk kentonganipun dicepeng. Dalem. Kentongan kuwi kok saya tuwek saya budak ki ngopo to? Ora persake ngono. Gayane nggih jam abang kulite ireng malah madu mangsa. Jam ki sing lumprah ngono rupane ireng karo Jamku mau kulite ki padha. ilang nggih jame anakku iki. Bangsane mbok sing serasi ngono lho, macak ki ora Lah iya. nomi ngono nyapa. Jenengan minat singgo? Lah, Sampeyan ki ya perkemi kan. Loh, lah piye Banyuwangi? Banyuwangi nggih sida paksa Wiratoyo. Oh, alah nggih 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 Wah. nggih. Nggih. Kanjeng Rama niku Baji Sukron Suwanda nggih. ora paham. lho, kok iso. Ora paham. Saya tak kok iso sida paksa kok karo Wiratmaya ya apa to? Lah, Wiratmaya lak ya anu to. Sri Huning kuwi. Lah nggih kula critakne Wiratmaya gandengane Sri Huning. Oh, ngono. Sida paksa kali Sri Tanjung. Nah, Ha nek nggih. niki kaya Srigala. Heeh. Ayo. Nggih, nggih. Sukodono berarti. Oi Sukodono. Oh iya, nggih. Kula ngapil Ibu Waranggono setunggal. Pak. Boleh, Mbak Dian Munasiroh sing asli saka Medion boleh. Nggih, Oh, nggih. Musyawarah. Nggih. Nggih. Sapa, Mbak? Mbak Nggih. Dian Musyawarah. Musyawarah. Dian Samirah. Oke, siap-siap apik. Nyenengke lho iki. Munasiroh, ayo nggih. Niki magister seni lho iki. Iki nek sambele bawang sok ilengo, lawe iki kaya greh petek kae enake ramum. Sambele anget nika, Ah. Mas. Ngono. Ya wis ngene Nggih. iki, cilik ning Nggih. nyenengke tipis. Nggih. Niku dadi Sri Tanjung. Oh, niki. Nggih. Oke, siap. Nggih. Jomeri lho. Rol sida paksa. Rol sida paksa. idumu. Ayo, Ayo kentongane, ayo.
Iso ngentongi ora? Bisa kentong indasmu mah iku. Aja nesu to Lah iya takoni kowe iki ya. jan ora gampang nesu. Kene iki elek-elek ngene sesuk budaya ngawur. Bagian ngelek. Kowe dadi macane kewirangan kok iso. Lah kok iso kewirangan Ora Mas? kewirangan piye? Katoke suwek kok. Lah kok pas woi, penontonnya muni kae. Lho macane ndoke gedhi. Lanang kan dek. Ora ngangge lanang sik lho modele iki. Langsung sendoke gede. Lanang lek pade bagi yo. Ayo duduk. Ayo. Nyapa to sik urung ngelentas. Jajal ketokane muni bola kaya. Kowe ora tau tanggapan rancang. Bener. Aja nyeneni pradonggane Mas Cahyo to kok mangsamu kentongamu kepenak, sing iringi kepenak. Dek musyawarah kenang kudu tuk-tuk. Nggih. Dik Dian ya. Nggih. Kene jajal kuwi kotak. Liyane. Aduh. Ku apa to kok iso dadak gawe sikil bareng. Nah. Nah. Niki toprak saya tek to. Nggih, monggo. Diajeng Sultan. Inggih Kakang Mas Sido ora. Sesuk bos. Sik. Iki kudu briefing dhisik, kayak penuangan dhisik. Ning dindinggon ki sida paksa kok sida porae kupingmu amandel. Maksudnya Sido dipaksa apa ora? Wah, bleset ki contonge. Ketoke ayu-ayu pekok kowe iki yo. Sida paksa kok sida ora. Kowe iki dadi Mbok Patih, Nah. garwane Raden Patih Sida Paksa. Nggih. Ana kapi dalem ana ing Iso ayu-ayu kopokan. Wis sutradarane kereng men iki sapa lho kuwi ora. Lho, Ketoke patene sampean kok Mas. mah aku di bojo kowe. lho. Sida paksa karo si Tanjung gek si Tanjung iki kok. Ciklik yo. Lah golekmu Aku yo sapa? sing gemoy. Waduh. Lah gemoh iku nek begitu ndodok ora rekoso kowe. Nyampur rasa. Ndodok, Pak. Yo, kentongane. Sida Paksa yan. Ayo. Kang Mas Sido paksa. Suaramu nggih tenggorokan. Kang Mas Sido paksa. Nah, ketoprak iki lho swara kene, Nduk. Aja swara asli. Kan masih paksa. Ya, tenan yo. Nah, contohnya sik, Duk. Nah, sik, mikir dulu. Kowe minggir sik. Gelungan iso di Tak contone ora. Lah wong kok begeget kene kono. Iki tak contone sing. Lho, Oh iya. masa ya langsung mbok kokop ngono. Ora peduk harus. Gawe ngomong-ngomongan. Suwen. Diajeng sitan. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih. Ing wektu dina iki pun Kakang katus dening Gusti Prabu Siladikrom. Kautus minangka Gusti Patih. Golek tumbaling praja ya kuwi Mas Tlung Plengkung Gumbala Tlung Gelung. Lajeng kula kandos pundi? Sono to. Iya. Lajeng kula kandos pundi? Nah, aja gerake. Ayo. Diajeng Sri Tanjung garwane pun Kakang Diajeng Sri Tanjung. Diajeng. Hei! Lah mau contone ngono lho. Aku tau dingenek. Lah kirane. Lah kok wakilane. Wis kene ae kok dadak makili barang. Yo ngene ndak usah terlalu lama. Nggih. Diajeng Sri Tanjung. Nuwun inggih Patih Sido paksa. Gusti Patih Sido. Lajeng. Wonten dawuh. Wonten timbalan dawuh. Lah kok malah kaya jaran. Mburi nek bekere barang. Ing papan kene sakwise pun Kakang kondur ana ing kadipaten, kepatian. ana ing kepatian, banjur keprungu swara sing ora ngepenakke ana ing talingaku Diajeng. Suara menapa Kakang Mas? Suara menapa Kakang Mas? Nah, ben semeleh ngene lho. Sakwise pun Kakang kondur kapapak para sak berkatyaning para prajurit
Sing ngentong pinter iki. Banjur Lho. keprungu Iso kekandan budaya. sing ora Ya kepenak. ngono kuwi tegese ngerti karo drama sama. Jajeng si Tanjung. Kula mbiyen sisa suwi ya. Mergo kentong iki nguripke pakeliran Lho lho. nggih. Sejatine Karena nek kentong iki suasanane hampa. Jenengan lek Yen- wayang kan dodokan to. Heeh. Lek teng Dadi uripe gamelan kok kentongan sik. Wis, Iya. sing Gamelan wis. ramune lek kentongane Nah, ramune. ketoprak menika roy jare Yen menawa Lah iya nek ora- kentongan Nah, kuwi. kamdan niku kula niku pun pengalaman ngoten. Ngomong Oh itu, Pak. iya. Jadi keco. Maino dhewe ya. Ora aku sik rembukan babagan kentongan karo iki lho. Bukan ganggu pemain, ayo bosok iki. Tuk aja ganggu tuk. Sampai niku ganggu. Lah iya aku barang. Ayo lihat kondisional to, Bos. Siap. Sing bener iki kondisioner. Dari terus keramas. Salah saya kok kabeh. Kondisioner. Jajeng kondusi. Eh. Jajeng Sri Tanjung. Apa bener yen Gusti Prabu Siladikra wis cumandha ana ing kepatihan kini? Menika mboten leres. Lali aku. Wes, gawe anu suaramu dhewe. Wah, malah bleset kowe. Kowe iki jane iki Sri Tanjung apa dukun pijet tulung. Sik to, iki kena penuangan ceritane babakan mau lho, Siladikrama ki piye kan ora ngerti jawabane. Anu iki Awakmu tak tuduh selingkuh. Kowe sejatine ora. Ngono Nggih. ya. Oh, nggih. Nah, Jajeng Si Tanjung. Nuwun nggih, Patih Sidapaksa. Kakang Patih. Oh, Kakang Patih Sidapaksa. Iki isone nek diperkosa sik. Kowe iki kandhamu ki sing kepenak wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sidapaksa ngono lho. Wonten dawuh katimbalan Gusti Patih Sidapaksa. Lambemu kecepetan. Wah, jan kita prandindi mbok eloki ora gelem iki dalam ngene. Jajeng, entangmu tuk-lutuk. Wah, Itu. malah ngerokok bocah iki. Iki nyambut Nyambut gawe tuk. Uripe pakliran ning kentongamu ora. ora oleh uncalan rokok iki mau. Jajeng, Nuwun katimbalan dawuh. sejatine-pun Kakang Trisno marang kowe. Nanging ing papan kene ana kedadian sing ora nyenengake ing penggalihku, Jajeng. Nuwun nggih, menapa menika Kakang Mas? Apa ya bener kabeh kandhaning para prajurit yen kowe wis tumindak setting marang Gusti Prabu Siladikra? Mboten Kakang Mas. Piye? Mboten. Kowe aja goroh. Ndak rewangi golek tumbaling pojok kanggo mbuktekke tresnaku marang kowe. Ya kene kowe ora penake ing penggalipun Kakang. Kula bloko Kakang. Kula mboten pagoroh. Apa? Prahara ki apa? Kula mboten goro. Nah, Si Tanjung, Nuwun nggih. sepisan maneh ndak takoni. Kandha bloko, yen iya kandha iya yen ora kandha ora. Kowe tumindak sithik apa? Mboten Kakang. Piye? Mboten. Ora kandha bloko. Kowe tumindak sithik apa ora? Mboten. Piye? Iki malah sing ngentong lho konstruksi. Ora ngajeni sing ngentong lho. Lah nek kene tok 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 Nah. kayak ngono. Ora tok tok nah ngono. Modele kaya di grup dhewe. Si Tanjung, Turun mati. Yan, Dian. Tak kira pun mati. Nangis Yan, ki nangis. Kok nangis? Mboten Kakang Mas. kurang apa aku anggone menehi katresnan marang kowe? Kurang Nyatane kepara nyata kowe banjur gawe gelaning penggalihku. Mboten kirang menapa Kakang Mas. Ya kene nganti kowe tumindak sedeng. Kowe gawe wirangpun Kakang Si Tanjung. Kula mboten tumindak sedeng Kakang Mas. Sepisan maneh ndak takoni ya bocah ayu. Kowe tumindak sedeng apa ora? Mboten. Piye? Kowe tumindak sedeng apa ora? Assalamualaikum. Iki Waalaikumsalam. dapure apa? Waalaikumsalam. Niki wis daleme sudah paksa. Nggih leres kula piyambak. Yen pangapunten kula mau ngeling-eling niki tanggal 9 wae asok PCX. PCE. Walah iki dep kolektor to. Oh iya. Anu PCE mboten enten-entene PCK. Napa niku? Pijak.
Kowe iki mangsane kok ketoprak mbok wenehi lesing barang iki ya ngopo? Kowe aja dadi lesing. Milenial, betul Pak. Dadi napa? Sampean dadi emban abdine si Oke. Sri Oh, Tanjung. ya, matuk. Aku sing ngentongi, ngene kentongi gorene. Ayo. Pak saya. Ayo ngene iki. Yo. Ngene. Yo, dikancani, dibelani Ngono lho, kuwi. ben serasi ngono kuwi. Gustimu putri. Yo. Sri Tanjung. Nggih Kakang Mas. Yen nganti papan kene kowe gawe wirang pun Kakang ora bakal wedi menehi pidana marang kowe. Ayo, gage kowe kandha, mumpung aku sih bisa menehi pangapura marang kowe, Si Tanjung. Kula boten tumindak sedeng Kakang Mas. Kepiye Si Tanjung? Menawi kula tumindak sedeng, lutira kula ambune wani. Oh, sing rung. Urung apa-apa, lu dina amis mangsamu apa wayahe lho, Wong. Ing papan kene kowe becike mbelot. Ora ana liya sing mangerteni kahanan sak leker gentonge ning Taman Kaputren kejaba adimu. Gotri. Biung ban Gotri. Ini. Sejatine kowe ngerti apa ora? Yo Ban, Wonten dawuh Gusti Patih. sejatine kowe ngerti apa ora, Kas? Ben urip pakelirane ngono lho. Ben urip ketoprake. Kliran urip, tapi iki sing ngentong iki masalah. Apa? Ben gayeng kono. Aja ngono to, Bang. Lah piye to? Mosok apa nek ketoprak kok irengane Adila kowe. Ya tuk-tuk sing kepenak. Oh, Ayo, iya. ayo, ayo. Biung Ban. Kula menika sejatosipun badhe matur dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri garwa panjenengan menika mboten tumindak lepat Gusti Patih. Kula menika dados sabda dalam kampatian. Sakit terus sing mana kula menawi menika ndak kok menika warna. Kowe kudu ngerti Kang dipun tresna kali kecaya panjenengan. yen bendaramu Sabda dalam kampatian menika dados saksi. Gusti Putri menika tresna saged dhumateng panjenengan. siji sing dak Tawa tawa menika warna. Sakit terus sing mana kula Gusti Patih. Yen wonten priyangan dipun tresna kali kecaya panjenengan. kowe ngerti apa sih? Yo nuduh kang menika warna. Nanging bener. Gusti Putri menika mboten ndak sedeng. Wonten priyangan dipun tresna kali kecaya panjenengan. Yen kedadian aku lho. kowe pancen abdi keranjingan. Lah kuwi ngomong dhewe ora barbar lho iso. Ayo Sumilir, Sumikir. Sumilir. Kiter sumilir. Ayo Sumikir. Ndangau. Ndangau. Yo kene kowe bisa natoni katresnanku. Ing papan kene kowe bakal ndak takoni lan sejatine kepiye? Kowe tumindak sedeng wae. Mboten Kakang. Piye? Piye? Yo kene kowe atuya ketek. Sabotan. Yen bendaramu kaya kemangkene kudune kowe ngimutke, ora malah njur mbok toke. Si Tanjung. Yen kowe kandhaya pun Kakang bakal meri parku lho. Kowe tumindak sedeng ora? Mboten Kakang. Tumindak sedeng ora? Ya lho. Yo kene kowe. Ya cok pisan. Rapi deh. Ing papan kene tak weni wektu kanggo iki kandha. Ayo. Kandha wis Tanjung. Kapejana kula Kakang Mas. Kepiye? Kapejana kula Kakang Mas. Kowe njaluk ndak pateni. Nuni nggih. Yo gini kowe njaluk ndak pateni si Tanjung iki. Menik ananging kula nitungkas
Anu Sing WA. cepet to, wae. sing cepet omong aja sithik-sithik. Kon WA Bas mulak kaya ngene. Barang tak cekte lah. Kula niku kaya keduwen ketoprak kene asma. Minangka tandha kasucen kula dumateng panjenengan. Minangka tandha kasucen kula dumateng panjenengan. Si Tanjung. Kowe arep kondo apa si Tanjung? Kabejahono kula. Nanging kula mitungkas menawi ludira kula anggondo arum kula mboten tumindak sedeng. Nanging menawi ludira kula abecin kula gendaan. Sing bisi ya kotlok kuwi ora. Si Tanjung. Nuwun inggih Kakang Mas. Si Tanjung. Nuwun inggih Kakang Mas. Coba delengen aku. Ing papan kene kuwi kandha yen lu diramu anggondo arum. Ateges kowe ora tumindak sedik. Sabanjure yen nganti lu diramu anggondo amis. Banjur kowe tumindak sedik. Hei, si Tanjung. Ngadeko. Sampun Gusti Patih sampun liput terusan. Saora-orane yen kowe kandha bloko lan kowe kandha panane pun Kakang ora bakal paring pidana marang. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene. Waspadakno si Tanjung. Luwih becik kowe suwikir. Yo gini kowe nangisi bendaramu. Yo gini mbok tangisi. Yen ngenti kedadian kaya mangkene, kudune kowe bisa ngimutke. Kula ingkang badhe kula mataken dumateng Gusti Putri Yo gini kowe ora kandha aku. Yen wis ana kedadian kaya mangkene. Kurang opo? Kurang nek begidoni ya. Kowe opo ora ngerti? Gusti Putri menika kula sampun dawuh matur dumateng panjenengan. Kandha kok. Gusti Putri menika mboten tumindak seceng. Apa kowe ngerti? Kula mangertosi. Kowe ora ngerti. Sopo aku, Lali karo aku dhewe. Jadi upate kok. Suwikir. Suwikir. Iya ya. Lara lecuk. Kulit lho kaya keluar. Suwikir. Panas ya. Pas foto ya. Hei, apa? Hei. Tanjung si Tanjung. Bakal tak buktekke sak kabeh kandamu. Yen kowe kandha diramu anggon ambis, ateges kowe ora tumindak setting Tanjung. Kualik. Belum. Ora jebul tiawan koto arupan. Aku wis ngomong paraku. Dosa luput lan aku sing tak sanggup si Tanjung. Yo kene lu tiramu angkon doan. Jebul ora bener sak kabeh kandhaku marang sliramu. Bentang nelongso atiku Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Patih? Gantikan aku si Tanjung. Geti angkon doan. Menika kula wae sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lapan lengking napa tetep percaya. Pati goblok. Ayo dirukti Besok. besok. Sakit raos sing manah kula Gusti Patih. Nyuwun pengacara. Sakit. Ayo Teko. dirukti. Teko. Biongban. Apa? Ayo nyuwun pengadilan marang Gusti. Ora iso. Si
dipaksa. Gusti ora bakal ngadili menawa kelakuanmu kaya mangkono. Sing mbok karepke kepiye? Sarwe tresna marang Gusti Putri ki ngluwi-ngluwi saka keluarga. Utang duit saldo utang bondo sarubondo. Banjur iso utang pati. Kudu sahormate Gusti Pati. Sekop. Kowe tiku awak teni. Gitu. Loh. Si urip. Ora gedike ndase. Mas Cahyo. Dalem. Salah niki pemainnya telu sing mati loro. Nggih. Iki mengki tanggapane bayarane njaluk nikul kabeh. Bos. Kok iso duwe mbok tampa iki lho. Lah wong iki wong telu kabeh kok iso ya Si urip. Ditum rata. Nah, kowe lek ngenekne kebanter iso mak sengkring. Mangsane. Nggih. Pangkling lho. Menjiwa iki, Pak. Luar biasa, perlu diajari wong ya nggih ra kulino kok ya nggih. Ning penampilane Mbak Dian sangat luar biasa ya lho tenan. Bisa menyegarkan suasana. Saged nek latihan Pak Toprak menika. Ya wis gampang. Oh iya. Engko nek pomo wis apik ya wis latihan. Iki toprak ajaran to, Mas. Pertama ki spontanitas ngene to, latihan iki ning panggung ngene. Nah ngono. Oh. Tetak jambengku ora iso. Ora mbok privatan. Iso kok ora iso piye to Nah, ora. gandeng suasana wis kaya ngene iki terus Nggih. dingge hiburan. Leres. Nah. Seribu. Mbak Dian iso istirahat mesake ora Niki nggih. pun. Niki gantine Mbak Okva terus Mbak Winong dan juga Mbak Trihastuti minangkani pamundhute Bapak Kepala Desa ing Kebon Agung Mejayan. Nah, nggih. Pak Alek ngersakaken pepeling langsung ya mawon, ngoten nggih? Nggih, langsung 3. Monggo lajeng kemawon lagunipun pepeling pamundhut saking Pak Lurah Alek Kebon Agung. Dados. Sugeng-sugeng Pak E. Pak Medi, golek jajaranipun terima kasih siap. Sembah nuwun Bapak Wali. Rasati elengke wis latine padha indahake ajan musuh manjen bayari sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran ora ganti
kasih matur nuwun Mbak Trihastuti, Mbak Winong lan ugi Mbak Okwa. Niki ngeten Mas Klitik Kluthuk. Diproduksi oleh Caksi Lover, wujudipun kalender utawi tanggalan ingkang gambaripun kados mekaten. Menika wau cobi dipun dung kalian kanca-kanca kru ndelalah tasik wonten turahipun lan pancen sengaja dipun turahi. Kula nyuwun tulun dumateng panjenengan minangka tandha tresna, tandha kasih sayangipun Madangkara lan Caksi Lover. Dumateng para warga masyarakat ingkang kepareng rawuh dalu menika. Niki sing niki sebelah kanan panggung. Terus tanggalane trauma. Pripun? Aku tanggal 1 asap mekar, loro syariah, telu biar. Iki kiri panggung, yen kinadil. Kwitansi dadi ya. Monggo bapak-bapak kula aturi nampi menika tandha tresna, nggih, tali asih men didumke kali Mas Klitik Kluthuk nggih. Nggih. Menawi kathah ingkang berminat insyaallah kula mangke produk melih menika nggih nyoba rumiyin. Insyaallah menawi kirang produk melih mengke anu 15.000 nang. Ora. Nggih. Tampi monggo mugi-mugi saged manfaat. Amin amin amin. Wajan niki termasuk jajan sing setahun awet niki kita. Nah iya. Nek lak ngoten-ngoten lak saged kagem pangiling-iling. Nggih, Mas. Mriku nggih wonten napa gambar panjenengan. Leres, nggih. Gambaripun Bu Kesi. Nggih, kanca-kanca Kanca-kanca Madangkara. Pesinden, pengrawit nadyanto enten sing praupanipun ketutup karo angka niki mboten masalah. Terus sampean barang ya aja samar. Kok karo Mas Thomas ki ya diparingi tali asih. Apa kowe? Kaos. Amin amin. Pane oren. Makasih. Oh mburi tulisane tahanan Polres Kota Madiun ngono. Ya ora Dadi apa-apa. kaen rasa mbok kek. Mas Klitik, Mas Kluthuk. dawuh kleresan. Sembah nuwun panjeng kuyungipun nggih. Mugi-mugi hajat niatipun Bapak Ali Mas Ngudi dipun ijabahi dening Gusti ingkang nyipta jagat ingkang beto barokah dumateng sedayanipun. Nggih. Ingkang baku Bapak Ali Mas Ngudi. Mudi sarimbit Ibu Bu Wiwi. Nggih. Mambahken putra kekalih ingkang dipun lenggahaken wonten ing samudraning bebrayan. Insyaallah tumuju wonten ing keluarga sakinah mawaddah warahmah kakilan ini kang jinangkung. Insyaallah ridho lan hidayah tumurun saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Panjang kahipun tinemu kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Amin. Ya rabbal alamin sembah nuwun. Insyaallah Mbak beliau wonten kladohe ngatur kula pribadi kalian Mas kula Jo Kluthuk Nggih. sowan piyayi wonten ing Tulung nggih. Tulung mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Nggih. Partenipun kula panjenengan namung pelaku seni, Nggih. hanya menghibur. Mbak Leres. beliau wonten kladohe ngatur nyuwun pangapunten nggih Den. Inggih, sami-sami. Opat lepet mboten liwat sedaya ndum slamet. Nggih, nggih. Klepon sak gulane. Apa kuwi? Lakon kudu tutuk crita lan lakune. Nggih. Ora nutukne lakon teko klepon barang ora. Mbah nuwun Mas Kluthuk. Nandur padi ketemu wewe. Heeh. Mas Cahyoku tadi pancen ganteng dhewe. Makasih. Tuku dawet sak cendole. Kathoke ngabret ketok kondalan. Sing banyu. Kula tak rakit mbacutne gelar cerita. Mangga.